Mana nih neh? Tambah event tambah akeh. Mbak, aku sing mang lho, Mbak ya. Enggak apa-apa to. Kangen no aku. Jene kangen noe, yo piye neh? Infeksi sing meneng ae. Poh enek mobil Honda Jazz apik jenen. Poh. Kangen Mbak aku mbek sampean. Tenan. Kangen Mbak mbek sampean aku. Lah aku kangen noe. Poh enek teke gowo dicih ning ngono cuy. Yo. Mbak, njalo Mbak. Gosong ho Mbak. Kangen aku Mbak sampean, makane tak tututi kene. Ben tambah oke. Potoke wapi lho. Toke. Njak. Isa bagane mamaku ngene. Kayak kenal tapi enggak kenal. Bu, apa Bu Ibu? Sego? Payung. Asik ih motornya apa ya? Wah. Ini kayak makku toh. Sampean kayak makku loh. Enggak saya ngepek aku mantu ya. Ah, buta hau lek nganu niki nyetingi cewek-cewek niki peh gagane asa-asa mulai malean. Ya Allah manis sih gagane diabetes gini ki. Nenggol ini diabetes. Bu ngaji bu. Oh, beda aneh ya bener deh ya. Luwe. Nanti bolak kumeng ya, hilang. Bu, foto aku dong bu. Aku jadi Joko loh bu. Hah? Ganteng pisan. Cocok. Mbak, oleh kenalan nggak mbak? Mbak. Ayo, ala dicuekin aku cuy. Dicuekin. Bu, kenalan dong. Trio. Waduh, entah cium jauh aku. Etos, pasti saya etos. Wah, entah cium jauh loh Mbak, aku kok kono mang, ya Allah. Enggak takat, enggak bakalan. Ayu kok dikat tuh, kabeh masuk nu, kayak koleksi oye. Sama nak seagama saya jadi Mbak. Oke. Weh. Lanjotos milih wae. Aja dipilih ngono to lanjotos. Wasik e. Weh. Nemone apa, Bu? 3 menit.